Paripurna Sang Sri Atmojo calon pinantian putri angaya dicara siraman mangke Sang Sri Atmojo calon pinantian kakung ugi amrani saged titilaksana dicara siraman. Menika kaleres minangka adedonga ing pangangkamugya sageda kasembadan punapa ingkang sinedya ginayu lan jinangkah. Paripurna menika tumunten ugi para sepuh dalah pepundhenipun ugi anyang kuyung dedonga sinampiran pumuling dalah dedonga para pinespa ingkang pangamugya Sang Sri Atmojo calon pinanten kakung sageda dados jalu dados kakung ingkang saged hangayomi garwa dalah putra benjang tembenipun. Sang Sri Atmojo calon pinanten kakung rumaos tambahing seserpan galihipun tambah kukuh tambah sentosa ing budi kuat ing panggalih nedya badhe nglampahi dawuh suci. Kadya sampun paripurna para sepuh dalah pepundhenipun anying kuyung dedonga sak kiwa tengening papan siraman menika katingal asri monce dening sesekaran ingkang manca warni ing pangangkah menika dedonga mugi bagus ingkang nedya badhe palakrama benjang tembene sageda ambekta asma aruming keluarga bebasan sageda mikul dhuwur lan mendhem jero asmane tiyang sepuh kekalih. Sing driya mangti sira dadi yang kados sampun sento Sang Sri Atmojo calon pinantian kakung nedya arsa pinaringan adicara adat pilareng para kinut dalah leluhur kapotong remonipun. Boten ateges menika amotong remo nanging menika ambucal sebel puyunging Sang Sri Atmojo calon pinanten kakung. Liripun ambucal sageda ribet ingkang badhe angridu dumateng kang putra sageda kalis ing sambekala ugi sageda kinarya patuladan kadosa pangandikane tiyang sesepuhipun. Ger, bebarengane kita potong ya tak pagas pucuking remamu. Bisa tukul kadewasanmu ya, Ger. Mekaten menggah swasana dicara siraman ugi sageda kinarya dados pepeling dumateng kita sami langkung-langkung kangge ingkang nedya badhe anambut silaning akrama. Nuwun. Gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa among ati pawit tane syukur pisan kena pisan.